Malah genjike maju, genjek cengelmu kuwi. Menungsa baguse kok ngene padake genjek. Hei, Prabu, sapa metro? Sokro Sangkara. Sokro Sangkara. Ratu ngendi kowe? Bale Rante. Bale Rante. Kowe lah anggepe kok. Oh, kowe lah mekutamu kuwi mekutan kodan to. Tukan Malioboro kok gleleng. Lho isih ana cap regane. Mas, wis aku tak omong karo kowe ya. Kowe arep ngomong apa? Apa kowe kudu wani nrenggalange kridane Nalendra Bale Rante. Weh, lha aja kok kowe dewae tak tantange. Lho. Dewa mbok tantang. Heeh, Semar kae dewa ya, Tru. Heeh. Bendina tak tantang, aku ora kuwalat. Ayo. Saiki nek kowe arep ngelek-elek kakangku Petro, mungsuhe Bagong. Lho. Lajeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap wedo paduka Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula badhe matur malih sampun ngantos kuciwa. Kados pundi? Kula kok nampi sembahipun tiyang sepuh menika ora kula badhe kuwalat. Lho, kuwalat liripun? Panjenengan menika gesang wonten ing alam padang menika rak sampun dangu ta Kilurah. Saderengipun kula linahiraken to ning jagat panjenengan menika sampun gesang, sampun mukti ngawibawa. Wiwit rumiyin dumugi sapriki panjenengan menika tansah pikantuk lan ginanjar yuswa panjang. Panjenengan menika bebasanipun sampun wareg ndahar gembalaning jagat legiasining kawontenan. Kula menika tansih lare wingi sonten kula nampi sembah panjenengan menika rak mangke kula badhe kuwalat. Weh lah, Gong. Ngrumangsani karo yuswane le. Ngapa? Senajan to dheweke iki juragan, Heeh. ning ora gelem nampa sembahe kawula cilik kaya awake dhewe mergo ngerti nek awake dhewe iki wis tuwek banget kaya. Aku jaman ndereke Sinuhun Prabu Rama. Rama sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya. Heeh. Karo Prabu sapa kae, Tru? Dasamuka. Dasamuka apa Dasawisma kae? Dasamuka. Dasamuka. Seprene ra isih urip awake dhewe nang ya wiwit biyen nganti saiki kok mengkere wae. Ya wis ora apa-apa. Mulo pancen darmane awake dhewe kudu dilakoni ngono kuwi. Heeh. Nggih. Lajeng keparengipun kados pundi? Kula ngaturaken sembah. Ampun ngaten. Kula aturi nampi. Mboten kualat, mboten. Lahir lan batin Kilurah. Oh nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya tak tampa sembahmu penemban. Lho kusik kok. Kilurah Bagong kula ngaturaken sembah. Nggih penemban kula tampi dawah sami-sami wajar. Agine kene Tru aku nampa sembah ing Piyayi Agung. Kang apa? Nang omah mung diasok-asokke bojo. Aku rak ngingu pitik to. Heeh. Usem udan rendeng ngene iki kandhange rak mambune rak karuan. Heeh. Karo bojoku aku diunak-unak aku. Mambune iki lho tekan kamar. Wis, aku tuku sekam 2 truk. Boros Boros ya ora apa-apa, betak-betake bukti karo bojo. Ha iya. Kamarmu sing tok sekam. Kandhang iki lho. Lah ya kowe rak turune ning kandhang. Ngawur ora ya turu nang kamar karo bojoku ora. Turu nang kandhange menek dinesane mergo konangan ya ta. Iya. Kok mesake ngono Gong kananmu. Wis ora apa-apa, wis tak lakonane ngene terus. Iya. Aku ki senenge gur nek dijak latihan, nek dijak pentas ki susah. Dijak pentas ke dite mung liwat. Tekan ngomah wis dibegal nganti sak tak rewangi njaluk amplop kosong. Ora kena ngono ki ora. Kok Petra padha kanthi raja sak sowanmu Panakawan. Lho, niki Penemban Durna. Iya. Rawuh teng mriki. Sekawet aku duwe pigati ana kersane Sang Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Selamat sowan kula Penemban bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun sanget kula pundi? Prayogakna. Sampun boten kirang sekeca. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Bagong. Penemban Darna. Gong, Durna. Sapa? Durna. Ayo di ngapura kleru-kleru karang prai rada suwe kaya terus dadi akeh laline. Ya ora apa-apa.
Men sak ayak 6 Loyoja wae lali aku mau. Iya ora apa. Luput kuwi ora apa-apa. Karang menungsa kuwi kedunungan. Ina lali salah apes lan mati. Uga Sugih utang. iya. Penemban Durna nggih wilujeng penemban bekti kula kunjuk penemban. Bagong tak tampa pangestuku tampana napa kawan. Nggih. Lurah Petro Kantong Bolong kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya man, kowe mau wis ketemu karo aku. Iya. Aku sowan mrene tok papak tak tampa pangestuku tampana Anoman. Sampun sanget kula pundi. Lurah Bagong bekti kula katur ki Lurah. Oh Anoman, kowe mau ya wis ngenai detaku. Iya. Aku tau nai rek iki genine gedene ra jamak-jamak. Asem ora mlekoto wong. Rek kok urupe semene iki lho. Mbrongot rai to kowe engko. Ya ora apa-apa kok. Atene alis kuntek engko. Menika malah rek ingkang boten saged dipun colong. Ora iso colong apa? Maro Petruk dicilikke dicolong. Pun prayogaken lenggahipun kula Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak man. Hi, para kawan. Para kan Petruk Kantong Bolong. Padha kanthi slamet sak sowanmu Ponokan Petruk Kantong Bolong lan uga wong kentir Bagong. Gong, sapa iki? Anake Durna ya. Ya Durna Ki anake Mingsatama, patutan karo jaran Gembira Loka ya. Ngawur ora. Jaran Gembira Loka adoh tenan ora. Panjenengan sinten sinuwun? Aku Prabu Sakra Sangkara Nalendra Bali Lante. Wah, Prabu Sakra Sangkara terus. Ah iya. Prabu Sakra Sangkara. Yo. Sembahmu aturna. Piye kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana para kawan. Sampun sanget ngen kula pundi. Bagong sembahmu aturna. Nggih, bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Yo, tak tampa pangestuku tampanana para kawan. Sampun kula pundi sinuwun. Nuwun sewu, Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Kula wonten dawuh nembah. Damel kejot arang sing manah kula wonten wigatos menapa sak mangke. Keduga rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nuwun sewu. Sampun ngantos sak mangke anggen kula badhe matur menika duna dungkap awit kula dereng dipun keparengaken matur. Sampun kula aturi wekdal merdika kewala Ki Lurah. Oh iya, menawi ngaten kula sagah matur ngersanipun Sang Mremban. Kula aturi midhangetaken ingkang tetela Mremban. Inggih Ki Lurah Petruk. Nggih. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Mremban Kesawa Siding Mertapan Kutha Runggu. Dungkap angka kalih. Kula sanget ngaturaken tebas siti sekul binuling ron kula pampun tepuk wonten lepan kula nggih kula badhe matur wonten kersanipun Sang Tapa kan Kesawa Siding nok non mekaten. Ora usah ngono kowe to, Truk, kowe ora. Karep-karep sengguh kok ya. Ora usah sengguh. Ngelingana derajatmu ming kere. Iya. Utangmu aku rong tok saur ora usah kakean pluntek-pluntek kowe iki ora. Iya ya, Wak. Oh, ngono kok ora. Nggih, Nemban. Nyuwun pangapunten mawi kathah lepat atur kula sak mangke anggen kula badhe matur menapa ingkang dados wigatos sing arep mbak kula sawonten saning paduka Sang Pandhawan Kesawa Siding. Kula menika badhe matur bila anggen kula sowan menika mboten saking karepan kula pribadi. Anggen kula sowan wonten ngersanipun Sang Begawan Kesawa Siding menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Merga nek kula duwe gegayuhan niku wis cukup kula nggih harapan mawon, cukup kula nggih pengangen-angen mawon. Mboten kedah kula gayuh mekaten. Nanging sedaya menika kula mboten badhe kasembatan kula dumugi mriki menawi mboten wonten ingkang utus lan menawi mboten wonten ingkang dawuh lan Petruk kaliyan Bagong bilih kula kinansanipun Sang Pinandhita ing Kutha Runggu nggih Sang Begawan Kesawa Siding. Lah sinten to ingkang kepareng utus dhateng Petruk Kantong Bolong senes kok Bapak Semar senes kok para Pandhawa. Nanging ingkang utusan kelawan kula menika inggih menika pun satria ingkang sakmangke sampun kondhang wonten ing jagat kagungan gelar lananging jagat lancuring bawana pengamak Tirta Gaya Teja inggih menika panengah Pandhawa satria ing Madukara inggih menika kang kasih Raden Arjuna inggih ndara kula Pandhara Janaka. Mekaten Ki Lurah. Nggih. Lan Ndara Janaka menika paring dawuh kalih kula Petruk Kantong Bolong kowe sowan ning pertapan Kutha Runggu ngersaning Sang Begawan Kesawa Siding.
Begawan Kisa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhaking wahyu menika Wahyu Makutarama. Wahyu Makutarama, Tru. Iya. Karo ketrucun wahyu katentreman ngono. Sekarang biasane Petruk karo Bagong metu kuwi nek lakon wahyu katentreman kok jaga. Saged. Ah iya. Tumedhaing wahyu Makutarama menika badhe dipun senanani lan badhe pun lantari dhateng ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah pramila sowan kula menika menemban. Sowan kula wonten mriki menika kula namung badhe sepisan nglebur tapa asta kalih nyadong tumurun wahyu Makutarama badhe kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka. Wonten wujudipun wahyu Makutarama menika menapa kula aturi paring dawuh. Menapa wujudipun gendhaga ingkang isi tirta Makutarama? Menapa wujudipun pepangkem? Menapa wujudipun cahya sumunar ingkang kaduga arsa manjing wonten raganing titah mekaten. Petra, wonten dawuh. Kowe aja malah omongan karo adimu. Nggih. Kowe diutus karo Janaka, sowanmu ana ing kene iki diutus karo muridku. Nggih, nggih. Kula ngertos. Janaka kuwi siswaku. Biyen nalika dheweke ajar manah kuwi sing ngajari aku, sing maringi ilmu babagan jemparing kuwi aku. Nggih. Kalebu iso duwe bojo saiki seprana-seprene bojone ngendi-endi ana kuwi merga le maringi Asmarandana panggendam. Guna kasantikan Asmara Tantra kuwi sing maringi Begawan Durna nganti talilani aku wadat. Mung trima ngrabi marang jaran mergo aku lila ngilmuku dikukup karo anak muridku ya kuwi ngaran Janaka. Nggih, lajeng kowe ngerti ya Petra? Lole ngarep mau kuwi janjane aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku Petra. Aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku. Aku iki ora arep nesu-nesu ning ngarepmu, aku iki ora arep nesu-nesu karo sapa-sapa. Mergo aku rene iki arep nyadong tumurune Wahyu Makutarama uga bakal tak aturake nang wisane anak Prabu Duryudana sakrawane. Lah saiki ngene Petra, saiki ngene. Gandeng Janaka kuwi wis marambah mangkaping-kaping, wis bola-bali ora mung pisan ora mung pindho nampa kanugrahan saka dewa. Oh, njaluk kalodhangane, njaluk kalilanane. Janaka sagedhakan iku rasa gayuh tumuring Wahyu Makutarama Petra. nggih. Jaja muntap lir kentat duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Oh, mengeriyen menemban we lah kok malah dadi seling surup antawisipun guru karo murid menika lho. Nuwun sewu. Ndara Janaka le paring dawuh karo Petruk kuwi mung merga kula niki abdine Ndara Janaka. Nek kula senes abdine Ndara Janaka tangeh lamun lan sengara kula bendipun dawuhi kalih Ndara Janaka. Lah nuwun sewu Wahyu Makutarama niku jlentrene apa Petruk iki ya ora dong. Petruk niki ya ora ngerti lho Mremban. Lah panjenengan niku ora mesti kemawon ugi dereng mangertosi Wahyu Makutarama menika wujudipun napa, bentuke kaya ngapa rak panjenengan dereng pirsa. Lah kok sowan rawuh wonten mriki badhe nggayuhaken kanugrahan menika kagem para Sata Kurawa. Nuwun sewu menemban, nuwun sewu. Kula tak matur napa wontene lho. Kurawa niku watake nista budine Candala, pambegane Angkara. Kamangka wahyu utawi kanugrahan menika badhe langgeng, badhe jenjem kang sarta jenak manjing wonten rangganing titah. Menawi titah menika resik lair lan batine. Lah Kurawa menika laire kemawon reget apa melih batine niku nuwun sewu. Dewa ngendi sing keduga saguh, dewa ngendi sing kesdu, dewa ngendi sing kersa maringake kanugrahan teng para Sata Kurawa. Mang mikir menemban. Manus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat setraya li benentang laut. Petruk kantong bala. Nun. Petruk kantong bala. Nuwun sewu menika sinuwun Prabu Sakra Sangkara ingkang sajak badhe duka. Ya. Wah, menungso ora tatanan. Nerweteh ucapmu kaya betek seunembuk pategalan drwili kaya grojokan. Ning atase iki guruku iki sesembahanku. Ingkang maringi ilmu kawan nalendreng bali rantai ya aku ya Prabu Sakra Sangkara.
Lah kok kowe iki kawula cilik derajatmu mung gedibal. Derajatmu iki mung wong kere. Lah kok kowe wani delangap-delangap ngina marang guruku ning ngarepanku. Oh, sik. Sing ngece gurumu ki sapa e? Hah? Sing ngece gurumu ki sapa? Ora engko sik, kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Aku mau muni kula wau matur Kurawa niku watake angkara, budine candala, pambegane nista. Niku. Kowe ngerti ora? Iki gurune sapa? Gurune Parasata Kurawa. Lah, aku iki uga peranganing Parasata Kurawa. Aku ora nrimakake. Senajan to kowe ora ngina marang asmaning guruku, ning kowe ngina marang asmaning Parasata Kurawa sesembahanku. Truk. Apa Gong? Arek Kisra. Weh. Nek ngomong apa-apa nganggo dipikir lho, Gong. Wis tak pikir ket mau e. Nganti tak rewangi ora ning kamar mandi. Lah ngopo? Banyune mati e. Aku ki mikir kudu kepiye nek iki mengko nganti ana lelakon apa-apa ning dalan. Terus karepmu? Ndoro Janaka ki nek duka, nek nesu, nek temandang alus. Heeh. Nggunakake akale. Aku ya nggunakake akale ora kurang akal. Lho. Jare nggunakake akal kok ora kurang akal. Amen. Malah genjike maju, genjek cengelmu kuwi. Menungsa baguse kok ngene padake genjek. Hei, Prabu, sapa metro? Sakra Sangkara. Sakra Sangkara. Ratu ngendi kowe? Bale Rante. Bale Rante. Kowe lah anggepe kok. Oh, kowe lah mekutamu ki mekutan kodan to. Tukang Malya Bara kok gleleng. Lho isih ana cap regane. Mas, wis aku tak omong karo kowe ya. Kowe ora ngomong apa? Apa kowe kudu wani nrenggalange kridane Nalendra Bali Rante. Weh, lah aja kok kowe dewae tak tantange. Lho. Dewa mbok tantang. Heeh, Semar kae dewa ya, Truk. Heeh. Bendina tak tantang, aku ora kuwalat. Ayo. Saiki nek kowe arep ngelek-elek kakangku Petro, mungsuhe Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku? Apamu sing tak wedeni? Ayo. Legandang dening aku. Melarak metu jaba. Wani ya kowe nenggalangi kridane Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Suke kendel bondo wani. Wis jelek nyawang. Glaring jagat seming rembulan. Wis ora sanget wis ayo metu jaba tak tandangi legane atiku. Ayo, anggepe apa? Perkara iki mau aja nganti jeneng sira melu-melu, sartane aja nganti jeneng sira cawe-cawe. Ih, wis takon dawuh. Mergo ndak rasa perkara iki mau perkaraning Parasata Kurawa kelawan Panakawan mekaten menemban. Iya. Yen to nganti panjenenganing sun ya aku nyumurupi dhewe utawa krungu aturing para siswa candrik liyane matur yen to kowe cawe-cawe perkaraning wong-wong iki mau aku ora bakal wigih ringa-ringa maringake pidana kelawan jeneng Suranoman. Wis taken dawuh. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala penemban. Ngapunten menemban. Kenging menapa ki Lurah Bagong? Rokok kula kecer. Sesipun kecer. Nggih. Wonten pundi? Lah niki. Niku teng mriku. Ah niki rokok kula. Oh, wonten sak nginggiling padasan. Nggih. Lah kula wae ora wisah riyen ta teng mriku. Nggih. Pun nggih penemban pareng. Nggih Ki Lurah Bagong nggih. Sik ya Man. Inggih Ki Lurah Bagong. Kok nglirak-lirik rokok kowe? Meng rokok ora enak iki. Wis ya aja dijaluk. Mboten ya. Pun nggih penemban pareng. Inggih Ki Lurah nggih. Mangkono ya Anoman. Wis taken dawuh nemban.
kok wangsul malih. Koreke nggih keri. Lali dereng kula jipa. Monggo nggih kula dadekke siji yo niki napa rek kula. Meng rek murah kok. Nggih rek murah kok nek nganti niki barang sepele nek ilang dadi rebutan lho. Nggih. Riyen ta wenten kok pengendang karo pengedram niku sewengi neng-nengan perkara rek. Nggih. Anoman kula wonten dawuh penemban. Mara bubarna kang padha sibuk. Iki wancine wis manjer. Wayah beduk. Jenenging senedya manjing ana ing sanggar pamujanjing sanggar pelanggatan. Nuwun ngestaken dawuh. Keparang kula pamit madal pasilan penemban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anoman kaya wis ora ana dawuh maneh.